bareng. Yo. Yo itu wae. Mau mangkate bareng iki. Hah? Mangkate bareng iki. Biayane nek aku sing biayani. Saos pangabekti, Ndara. Iya, Gareng. Padha dikepenake. Nggih. Bekti kula katur Raden Ayu. Sungkem kula kagem sedayanipun. Kabeh ki lho tak sungkemi kabeh. Iya. Lah nyapa jawab kono kok. Aku ngerti. Nek siji ra nyangoni mesti sijine nyangoni kan. Beda jodoh geguyon dimirengke ling ngendika. Nggih. Wis mau kok. Semar iki kerene ra iso. Tara nek pensiunan tenan iki. Saklek tenan iki. Yayi Gandika lan Tantri Polo. Tuning katimbalan kakalan Kakang Mas. Nawalonira kang lumantar bebagul ing pasar Wirata wis dak tampa. Ora ngira Yayi dene semene jembare tambak goro kang sira wangun. Gawe bombong ing atiku Yayi. Iya Yayi. Teratane malembak-lembak. Kaya ngopo seneng ing atiku. Menawa aku dikeparengake relumban ana ing kono. Uga ulane. Sadalan-dalan sing tak liwati akeh tetanduran kang ijo-ruyu-ruyu. Palawija sak panunggalane katone subur. Pinter tenan siadi anggone olah tetanen. Kembanging pari kang lagya marbu. Lembak-lembak ngawur gondarum gandani. Dene lunggadung kang samya mentiyung. Kabeh mau anjari. Sesawangan kang sarwasri. Yen tak waspadake kaya sawijining wanita kang lagi ngujiwat lelewane Yayi. Nuning nggih Kakang Mas. Kakang Dwija Kangka Kepiye Yayi? lekas kula menika namung napak tilas lekasipun Kakang Anoman ingkang nambak samudra yasa bendungan Situ Bondo. Lan kula ugi badhe ngaturaken gung panuwun dumateng Kakang Mas Bratasena ingkang sampun matel pucak ing Gunung Mahendra kinarya lajering bendungan Kakang Mas. Iya. Lan saking sabiyantunipun Kakang Harjuna ingkang karana walastra anggempur sela-sela menyang kekayon. Nek tak pikir-pikir momongane dhewe iki duwe petingan dhewe-dhewe ya. Nggih. Upamane Ndara Kangka. Ndara Kangka, kyayine alus. Iki mulo diarani Tandha Dwija Kangka. Kuwi ra eneng pasar nglumpukke pajak. Ya, mantri pasar kan. Ayo mantri pasar nglumpukke pajak. Lah pajak kuwi dienggo apa? Ya dienggo wewangunan. Kuwi asale saka kawula balik nang kawula. Kan Ndara Bilawa. Kayak tukang blai kewan, ya toh? Jagal. Nah, daginge ya perlu kanggo murakapi wong sak kutha Wirata. Beda meneh. Apa? Ndara Wrihatnala. Apa kuwi? Budaya. Ngajari krawitan, beksa. Terus iki Ndara Damogranti Tantri Pala Ndara Kembari. Heeh. Nah, sing siji bab perkara tetanen, siji bab perkara Rajakaya. Rajakaya. Heeh, Bu sapi wis sak piturute. Lah dadi najan Yayi Lima iki ketoke dhewe-dhewe. Ning jebul nyawijake tekad ya kuwi kanggo apa? Kanggo mbela bab perkara kasangsarane para kawula. Ya ta? Iya. Wong lima iso bersatu kok kene anake Semar teluwe ra tau cocok ra karo-karuan. Iki jane salahe sing anak-anak apa salahe Pak. Kok kuwi eleke nang aku kira wurung. Donya ki ana sing apik, ana sing elek, sing apik iki sing elek kowe ngono. Kakang Mas mulat morisan parato esmiro kamanungsan kasepan tingkaing ngungsu
Napa ta ya? Capir swara lembur tanggul jebol. Banjir bandang geger pralun. Tanggul jebol. Sababe kenapa? Awit saking pakartinipun boyo. Boyo Mari sami banjir, Den. Banjir sedaya. Banjiran. Perkawis menika kula ingkang badhe ngrapungi pramila kula aturi sumire sawetawis Kakang Mas. Iya Yai, sing ati-ati ya. Kono-kono padha sumire. Ayo Mas. Ayo Mas. Kakang Mas Bratasena. Pisan malih kula nyuwun tulung dhateng Paduka ngerakit tanggul ingkang jebol Kakang. Iya, engko padha makali lan kula kawula Nyuwun inggih matur. Nanging Yai, aku nyuwun pamit bali menyang Wirata. Bareng salakune Salindri lan Rekatnawa. Nuwun inggih Kakang Mas. Nanging sampun kesupen Tricandra saking kalenggan sak menika mangsa Palguna Purnama Sidi. Paduka sedaya kersa ngestreni ujupipun sesaji panen agung ing papan mriki Kakang Mas. Iya Yai. Monggo sembah kula ingkang nderek Kakang. Iya. Hati-hati. Gareng Petruk Mas.